Sing bener lho nang kasih. Lho, kremmu yo entek to? Krem dhewe kok. Oh. Lho, hairspray ne wis. Kowe didanjani, guys. Ben punya kenang-kenangan. Lu kena tinggu kenang-kenangan to ning kono. Kok diadrepke. Ayo. Katanya saya abdan ya guys ya, nanti lagi ya. Cis. Sampai Israel. Gak mendino ngene iki, Bu. Dino lho Bu nggih. Wis to, sampean tenang ya. Dadan ini ki ora ngambil dino ya, setahun pisan dong karuan ya, Mbak ya. Toilet. Nggih, Pak, monggo. Satset buat cepet tuh. Harus pindahan. Random saking kok. Piranggen Mbak niki Mbak? Telu, gak Ya apa-apa. Mbak lah nek gak tak ukur iki engko sak ngalih. Lah, ganti Mbak. nggon. Jenengan tingali pripun, Mbak? Sak nggon kudu tak ukur sedina ping 3. Tuh disukani napa-napa Nggih, Bu, ngoten. nggih. Hmm. Kula ngatur Bu Aku ngono Bu, nek anu entuk manten to. Kok ning tanggoku ngono kuwi. Aku sedina tak ukur ping 3. Ku ben gak ngalih. Kadang pindah dhewe, Mbak. Oh, loh. Loh, kok koyo kan itu, Mbak? Kayak apa sing melatakan? Kadang lemah ki iso musrek dhewe, Mbak. Oh, ngono, Mbak. Dina ditiliki. Walah layakno. Kowe kayak ngono. Pokoknya anggere moro mesti tak ukur. Tak ukur ngono. Ukuranmu kok ilang tuh, Mbak? Bar mbok buang apa piye, Mbak? Yang tenang ya bumi ini malah cilik ya. Malah Dalam cilik. Bumi malah bumi ini malah ciut. ya di Oh. Wis kuwi gak usah di gak usah dirusak kuwine. Iya, ben ngono e, Bu. Wajahe mening lho entar. Karo kowe wis aku ya iso padha to. Dulure wedok. Kok ya anakku ta, Mbak. Nggih. Mboten nek kalih Bu Alis jenengan dulure wedok to. Bu Alis. Oh iya nek enom. Yu, Ya dulure wedok nggih. Yuning. Maksud Yune sampe Yune Bu Alis jenengan nggih. Gak adike. Adike. Heeh. Balis nak nyeluk bojone yu ngono. Iya, Yo. Ya Pak terima kasih. Kang. Ayo anu Kang. Kaya nggone dhewe ya, Mbak. Kayak cilik itu kimin karo Pak Triman ya campur di tangan. Oh, mata. Itu enggak. Duh, klambine kok cepet sih to ki. Hil. Iya beriki. Heeh. Kamu iki amanok lho. Iso kok. Gampang iki. Bisa iki rambutnya aman. Urung tau dipacaki ngene iki. Oh, Sampai wis dadi paten dipacak ngene iki Prabu. Lali. lali. Jambian macake ra ngene tugune to, mek atal ya. Biar Solo wis Oh, Makanya foto. ini ra ngene susu di Oh. Foto ngoten, Pak. Nang Solo, foto. Damel foto. nganu nang omah. Oh. susu tak gulungan. Oh, gampang nek Suriname kan nganu, Pak. Apa ki jenenge?
mantan kan didandani gelungan ngono ya, Pak ya? Ora ngene geluan. Oh. Kang ngene. Ora wedak atal ya. Atal. Kuning kalau enak. Oh, nganu. Apa Kayak Ada apa kayak kan? kunir ngono lho. Iya, biar orang yang Jambian yang ya. ini gitu. Nggih. Gedang kok dibakar. Gedang. Paru. Nggih. Angusik. Ayo. Oh, masih tinggu Alis. alis. Walah. Iya, cek cara kuno. Ya kuno to. Tukune wong tua-tua kok Indonesia kok. Aku saiki tak delok to ya, delok nganu video sing ning anu Suriname. mantan Suriname. Lho kok ngene dadane padahal aku ngono. Mau kembangi kayak dhewe. Ngeronce dhewe. Iya. Tapi kembangnya palsu aku lho wingi kae. Oh, zaman saiki kok palsu Jambian. Biyen mboten. Janur oke ya, Pak? Oke. Yo gowo kok Indonesia paling ya Mbak biyen ya. Aku mantu nanti loro anakku itu anak Nggih. lanang. Aku Januari iki wis telu wong Indonesia. Oh. Ada kayak nganten. Tapi neng Belanda apa neng Suriname? Belanda. Neng Belanda. Anaknya mau Jawa nih. Oh, Jawa saya, Bu. Jawa 5. Oh. Iso ngomong Jawa, nek Bali nggak iso kan? Heeh, nek anak Bali gak iso cara lonto kabeh. Lah wong buyutku lahir kono terus Jawa kok putuku kok. Oh. Putuku ya lahir nang Indonesia, sih nang Belanda itu Jawa. Oh, ngoten. Fitri. Firman. Buyute dhewe terus Jawa ya putune ya. Sok. Tapi Indonesia mboten saged. Gak iso. Ke Jawa. Belum neneng nyetok kayak Oh. Kayak awake dhewe ngono lho, roh basa kono artine apa, maksudnya kok apa, arep omong ora iso. Iki kenapa ora aku ndalan gak ngerti. Diliwati ya. Dileki Pak Ibu. Sakit. Wis tuwa ya. Ora kok tuwa ae, cek tuwa besok. Gua nganting-anting anakku lanang iki caci. Dijabret. Oh, Oh. supri malah gila. Wedi. Wedi. Buat kenang-kenangan, kayak kenang-kenangan di Bu engko nang YouTube ya ta. Engko sampean deloki ae ngono. Engko didene anake, aku dipacaki iki lho ngono. Nggih. Putrane jenengan ta mriko nggih sumerep nek jenengan dolan mriki, Bu. Nggih. Pakai ngerti. Pamit tok e. Putune barang ngerti kok, buyute barang. Kepada amdina tekan lho, am semua ngumpul. Oh. Ayo ganti kelambi yo. Ayo sih sebentar. Sing warna koyo bapak ibu iki kene. Bapak e. Iki apa to? Terakota. Lho. Ya padha ya, Kak, Bapak. Ya. Ya. Anyar, Pak. Sing nyari Tri. Gila ibu gila Bu Alis. Cantik Bu Juliet, Bu. Berdiri, Bu Ngajar. Nganyari kabeh lho, jarike ya anyar lagi jipuk mau. Beras, Dik. Ya, Dik. Boleh, Dik. Ada proses dulu. Heeh. Sama petuku nguyu. Kasihnya ya. Heeh. Arep foto private. Balik ning Belanda tanggal piro, Bu? Oh, 16 sesuwi. Tapi dia jalan-jalan Oh, jalan Jogja barang. Ya bukan kebarang nek dhuwur, bukan kebarang. Tak salah boleh sandal. Enggak, sini. Kan, Bu.
Langsung lapor loh. Oh, langsung tangan loro bareng. Kopi ini, lampu nih bung. Nih, enggak loh. Langkone kayak apa nu? Belangkon. Biasa, coklat. Bibu gede dawur gitu ternyata. Lanjut. Mbak sandalnya juga. Ejaran. KCM Anu disipek kabeh. sedang nggak? Betul, udah nggak nih Pak? Daplang. Tangannya daplang ya kan? Nah. Semua ini kok. Semua Mbak Manwara mandi kok. Semua ya semua mas. Betul. Iya. Ya. Dalang. Bagus tenan. Oh sandal Bagus, banget. tiga. Tamu ning dhuwur kae engko di anu sik di apa di anu ditemoni sampean ndang rono. Wis nyoteng wae. HP-mu nih di. HP ku ning dhuwur sipune Mbak Lin. Ya wis ndang. Ya, aku tak syuting. Mbak Lin dan nemoni Dayo. Ayo. Harus monggo, syuting. HP ini gue nyoteng. HP ku sing tak cas ning dhuwur. Harus Gorene disyuting. gak tak cas tak gone rene. Tak. Ayo private ye. Yo, private. Mbak yo apa piye? Mesisan. Ya dulu sing gue iki lho dulu sesuk ya. Wis mbok mone. Dika. Weh, Dika ngomongi. Weh gawe nek. Iya. Ari ceria tuku. Yes, sudah nggih. Mangan sak lene nak no. Motorku gua nek. Motor yo kak kene arep nek wong private Nah, kira. iya. Ngewu ngewu. Ora tak ukur lho ya. Anune. Tadi Oh jatuh to, Bu. Pak ning kanan, Pak ning kanan. Nah, piyu. Bukan cerita. Senyum. Oh, alah, ora padha ae. Bentar. Pak, madhep mriki nggih. 1 2 3. Video tibae sik. Siji. Awas lo. Dah. Ibu rada ngeten, dadi miring ngeten. Nah, madhep mriki, Bu. 1 2 3. Sik. Apik. Dadine. Kursi lo, kursi dek Kayak lo. kursi. Ya. Siji Siji ya toh. Siji sik. Iki lo Mbak Bu Alis. Awas. Senyum, Bu. Paesem, Bu, paesem. Sate maju, Bu. Bu sate maju. Mulai, batu. Nah, sebagai mriki Bu lenggah kene. Nah.
Kasih mundur ning gurine Bu. Satu. Nah. Ngarep, ingatan. Nah. Ini Bapak ingatan. Dulu sini, Pak. Ingatan ya, tahan ya. Sip, Bu nanti ingatan. Nah. Dulu sini, Bu. Oke, madurane Bu, beri pate. Siji, loro, telu. Keplek. Ya. Nganteng. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Guyu Bu, Pak ayo sing guyu. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Ini ngene iki. Ayo Bu. Guyu, gede. Anak aku kira gitu sawah. Terus, kak sampean. Nah, ibu kasih ini. Ibu dhewe bapak dhewe sik. Bapak masuk ini. Nah, depan ya. Tatap muka. Depan Bu, madhep bapake. Nah. Engko dipilih sing apik. Buke guyu madhep bapake. Nah, pake tangane teng pundake buke, teng mriki. Nah, nggih. Ngeten. Nah, dalan. Mesem Bu, mesem. Masa. Siji, loro, telu. Madhep rene saiki. Hop, siji, loro, telu. Sik, madhep rene. Sipuk ni kursi apa ya, Mbak? Sik, Mbak. Aku ngompet tambah kamera. Sesek, Pak. Ini nanti gawe. Ya. Lah yo ngene adike Mak Sawi. Ngaten berdiri. Di TV. Heeh, dhewe-dhewe. Dhewe, Pak dhewe. Mangan. Untuk nek dienggo pasang nang Facebook siji loro telu. Siji loro telu. Iki ayo. Kowe setunggal. Nah, kowe iki Mbak. Ya, tangannya ngeten. Nah, nggih. Ngeten. Nah. Kasih dingkluk Bu. Guyu Bu, siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Nih. Iya nek karo niki. Apa ki? Iber-iber ini. Dingkluk sithik Bu. Siji, loro, telu. Jabang. Siji, loro, telu guyu Bu, rada dingkluk Bu. Oke, dingkluk mulai ngaten. Nah. Siji, rada miring sak sithik. Oh. Oke, hop. Nah. Siji, loro, telu. Ayo foto ngene iki nek sudah karo Bapak. Ayo Kak, kene. Gandeng bapaknya. Gandeng Bu, Pak tadi sithik Bu. Hop. Itu Bu. Nah, tapi ini. Pon, atan. Kasih mepet Bu Nah. Siji, loro, telu. Bu pasir ngenten. Nah. Siji, loro, telu. Nah, siji samkas. Guyu Bu. Pakai tangannya ngeten. Tangannya. Nah, tunggale nggih sami ngeten. Ngeten dadekne siji ngene tangane.
pae. Nah, pae tangan. Nah, nggih. Nah. Siji, loro, telu. Buke ngeten. Nah, senyum. Dadi ngene sadik. Hop, diluk sithik. Nah, siji, loro, telu. Sikile buke tengah jeng sedaya. Nah, jejeg. Nah, dalah. Siji, loro, telu. Pun. Nggih, ngeten iki sedine. Kurang pripun? Itu coklat beda. Ini orang tuh. Oh, dicepot. Ora. Hah? Wis sampe. Pripun? Nggih, setunggalan jajal dicopot ayo. Kita lagi. Heeh, sitoke. Engko dipilih sing apik. Enak kalau enak. Nah. Iki Lebar di kok. Iya. pun kekeluargaan kita. Ngeten. Bu esi kita tengah sing sedaya. Nah. Pun angkat batik angkat, Bu. Nah, dalah apik ya. Siji, madhep Pak. Siji, loro, telu. Nah, siji, loro, telu. Tangane Bu radi ngeten. Nah, ngeten nggih. Siji, loro, telu. Bu radi ngeten gede. Nah. Siji, loro, telu. Pun. Ini ngeten nggih. Lho, apik kan. Tapi kan. Apik. Mana kan. Wes biasa. Wes guys, seperti ini ganti baju. Kepentangan ben duwe kenang-kenangan. Ini beli nama. Beli. Ala biru. Kaca. Banyak pakai sayuran. Oh nggih, monggo ayo. Saling nyanyi kita sayur, Mbak. Ora apa-apa. Mboten napa-napa, Bu. Ora apa-apa. Nika nggih fan tenang Niko nggih mawon. Biasa dulur kabeh. Ora apa-apa. Tinggal kene ya. Nggih. Oh ya tinggal. Lek mau foto-foto sik karo putune gak apa-apa. Foto-foto karo mbake. Heeh. Ayo. Ndak, Mbak. Ayo, Mbak. Dia sukses kayak gini. Ada kayak foto. Nah, ayo. Karo Mas Roni. Kan harus leper. Roni. Mas Roni, ayo foto karo Bapak yo. Ayo monggo Pak tekan Nanti sing. nang kono. Nggih, no. Samanku gak nek kenang-kenangan karo Bapak. Kawasan nih. Gak apa-apa. Mboten usah, Mbak. Mboten usah. Masuk Mboten usah. Kak, mboten usah. Jagon. Lungguh. Nah, Pak lungguh, Bu lungguh. Bu lungguh kok anu heeh ndek sampinge sik. Kurang satu sik kursine, Bu. Bentar. Mboten apa-apa. Malah apik. Nanti sih ya, jenengan nanti sih. Pun, lega. Siji, loro, telu. Bu ora ngeten sekedhik. Ngeten. Madhep ngeten. Nah, ngeten Bu, ngeten. Nah, sip, dadi ngeten sekedhik. Nah, saiki ae. Hop. Siji. 1, 2,
Mbak. Lagi? Wes. Bapak wis sumuhi. Kayak Pak Tukimin yo ngono. Kula mboten ono kok. Kayak Pak Min yo ngono. Kudu salin ya. Kudu salin. Wes. Mendur ya. Jenengan, nggih, ganti tong mriki. Enggak Ki. Dek dalu. Terus Bapak Bromo. Matur suwun lho Bu pun didolani. Ajak bosen ya. Ya Allah, mboten lha kula niki malah kula niki napa malahan jenengan dolani malah ya Allah, kula niki malah jenengan nek mriki malah nggawa renono kula malah mboten seneng. Lho saestu Niku lho. kula ngrepoti malahan. Gawe dhewe pindange. Walah, Mari Gusti. ngono iku mah tak gawekno sempet. Jenengan yo. Ngene mae malah tasih utuh dikek kulkas. Kok tak sugono arep nek dayuh ki engko ngono. Ngara gak di iku manut ta. Aku seneng ngono ki pokoke. Tapi rada iku mah. Mboten. Siji tangan. Saestu enak saestu. Enak tenan kok ya, Mbak ya. Jan pokoke sak wontene nggih. Monggo diunjuk, Mbak. Mbak ndang to. Sok kapan? Iya, Mak Mesik. Ayo, Mak Mboten repot, ayo. Jenengane kok ya. Enake nggih ngeten iki. Monggo Mbak, ayo, Mak ayo. Ayo. Langsung es adem kok ora enak. Nah, iki mladen iki nggih niki. Ampunan. Mangane Mbak Lin aku mang celuk-celuk gak ono. Kurang sitok Mbak Lin. Mbak Lin kurang satu. Oh ning ngisor to? Oh, monggo sekecakaken Bu e. Monggo langsung mawon. Nggih. Enten iki enten iku. Kan sampean kok ning Londo, Bu. Bareng Mbak Manu ya. Nah, sampean kok ning Londo. Engko gelangi sampean didol. Dinggo ning Londo. Nek ning Londo kan mampir lho Mbak jere. Nggih, larang. Lho ning kono nggih? Iya, larang, Dri. Mundak ya, Bu. Delok-delok nang iki video Nggih. tutup kabeh. Tapi teko kowe to, Mbak. Sak piro? 1 gram. Tak tulis to ngomonge gerek kuwi tukune piro. Oh, ngoten jenengan tanglet. Ono Surabaya Oh. 13 Bu. Sak juta 300. Bu, matur suwun nggih, Bu. Makasih. Makasih. Pak, matur sembah nuwun sehat panjang umur nggih, Pak nggih. Nggih. Amin. Nggih, sembah nuwun nggih, Mbak. Bulan 7 tanggal 14. Mbak, makasih nggih. Senin nek gak salah. Nggih. Arek jipuk malam Minggu gak pas tanggale. Iya, Pak ya, kok gak apa. Lah nggih. Oh iya. Ayo ke Surabaya. Pak, monggo Nggih. pamit. Kula nggih asing. Oh, Pak, hotel lah belum pulang. Ini dereng langsung. Dereng. Mejing. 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 Engko sik ning hotel. Monggo. Nggih, Pak. Mau. Tak gugahe bego. Bego tak gugahe. Mulai. Mari, Mbak. Oke. Terima kasih. Sama-sama, Bu. Terima kasih.